Ya cok, gubuk asmoro yuk. Monggo. Investor utama kita ya. Apa ngambutin asmane Bapak sinten? Bapak Sadun. SADUN. Oh, tak kira sabun ngono kuwi mangko iki. Kene iki wis mak tratap. Kayane aku pernah nyekel ngono. Pak sabun ngono. Pak Sadun nggih. Ayo catatan utang BRI ngono ya, Tang. Ya ora usah dongake kuwi. Lali-lali-lali. Iya, aku tak kene wae karo karo Yayang Ginem. Karo Yayang Ginem. Nganti to anu kanca-kanca cerah foto mang ngendi cerah foto mang kene-kene kene. Tolong diabadikan, tolong diabadikan Mas. Timbang Rodesi tetep pilih Yayang Ginem no. Catetan sajroning ati datan untur saya merati. Ayo Pak Doyo, Pak Doyo TV. Aku gowe jadi karawo medoleret sesekne Mas Egi yo sago. Mesra-mesraan di sini aja ya. Kita di sini aja. Pak Jaya. Enggak usah ikut-ikutan di situ. Ayam no, ayam tentrem no ning kene. Go!
sapa kosa gota bakti ketaman asmara. Napa malah ini lagune? Enak. Bar iki apa? Anu, Dek Febi. Pripun? Pripun? Iki Yayang Ginem nyuwun prau layar. Oh, prau layar. Hanya Mbak Desi yang bisa menyampaikan Ginem. Lagu prau layar. Ben Mbak Desi khusus hari ini yang apal cuman Mbak Desi. Catatan sajrone ati.